Sirip merah. Awas nang lepat kan kan. Beli gombal ta. Dina. Bagaimana ini es ngene iki ora gelem lepat iki. Wah. Babon. Ayo pancinge tak kudu iki tekenak ngene pancinge tak. Oh. Pancinge. Eh nyetan. Aceh. Duran bae loro. Satu iki siji. Nah, aku kan telu. Iki gelem lho. Ngenteni tekoku iki. San kananmu kene padhe berarti ning kono cah. Kucur baung dan paten Pak Dewi. Ya, gerak-gerak. Kono terus ae. Wah. Ngajar Pak Ude. Lah sak ngono di mang. Mbok nang kono. Sambutan ta. Dalang wong e. Ayo senior. Walat ngalahno senior. Oke. Aku seneng nama oleh-oleh ini sesuk ini sregep budal nah. Rajin he. Hiburane opo kene wong ya. Hiburan larang ewi.
seger bang-bangan ini duduk bang-bangan ini apa? Bang betul apa? Betul kok apa? Betul kali ya, bang-bangan.